aslul ma'rifah al-fiqroh wal ibroh, kawitane makrifat niku nopo pikirane jalan, kira-kira saman pikirane mandek nopo jalan, neng pikirane mandek nopo jalan, ja? jalan, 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 apa jalan, jalan, sing jalan, jalan, Ginapambeten. Lah mek pikiran kula kalih sampean niku jalan secara bener ngetah. Tentu nopo Tentuna apa ngasilno makrifat melali napa? Melalui al-ibrah al sing no, sing diketoki, sing didhilok, nggih. Dadi pikirane mek pun mlebu teng pikirane no pelajar. pelajaran kok ngene ya kok ngono ya nggih ta mek pun sampean kaya ngaten mboten enten malih sing paling akhir sampean omongno niku subhanallah maha suci panjenengan ya Allah mboten mampu akal kula ya Allah mboten mampu ilmu kula ya Allah kabeh niku pancen maha agung panjenengan ya Allah niku sing no, asal usule makrifat niku napa al fikrah wal ibt wala Ibrahim. Pun mek sampean mboten saged gawe napa niku? Minangka pendidikan, minangka guru kanggo eling menyang Gusti Allah sing mlebeten pikiran. Angel sampe niku kinten pikantuk makrifat dhateng Gusti Allah, mek pun sampean niku napa? Koyok ngeten napa sih? totok totok ke uang makrifat niku nopo adah syah walhirah puncak puncak i uang makrifat Gusti Allah niku nopo selalu goncang selalu bi bingung sing digoncangi sing dibingungi niku mboten keadaan dunya mboten oleh mboten mampu mirsani napa no sampurnanipun agungipun Allah boten mampu boten saged kula ya Allah kok kados mekaten mulya panjenengan ya Allah ojo maneh sampean niku otak-otek ajenge nututi teng agungipun mulyanipun Allah wong sampean itang hitung nikmati Gusti Allah pun boten mampu kok ngenapa mboten syukur pun boten mampu, mampu. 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 Nek makane kadang-kadang dipun dawuhna mufasirin mufassirin napa no ndawaken wa ma qadarullah e wa ma arafullah haqqo ma'rifatih boten mampu